grup paling dhuwur dhewe. Lah iki mau Tapi kok Wa barokah. alah. Langsung mbok jujuk kuwi lho. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Bahagia. Acara selanjutnya yaitu Maido Kasana. Sing main Salah kasana kuwi opo? sing maido sapa? Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggo. Dongakno ben kapok aku pengen oleh dino. Wis tahun-tahunan aku awet dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Nggih, alhamdulillah. Dibaleni neh ya Allah. Salami baleni neh ya. Salam mape tak baleni neh. Tepuk tangan mbane kaya awake dhewe anak ndoro. Terus mabur dikeploki ngono. Tapi tadi kan kita udah uluk salam. Lho salam. Sing penting donga bareng-bareng le. Dungane piye? Wis pokoke sehat kabeh wargane. Khusus yang ditepuk tangani RT 1. Leres nggih? RT 1 RW 3. Luar biasa. Akeh iki RT iso nekane percil akeh iki. Masa lagi iki, Pak? Ndane urunane pirawan lho apa? Aku ya gumun. Dek sing hadir ya kuwatah lho, Pak. Sing hadir sakmene akehe. Menyambut tahun baru. Lah iya, iki pas malam siji suro dijak lek-lekan. Betul. Seneng atine. Iya. Engko sik ana pengajiane. Pengajiane pencerahan resiki Dadi ati. awake dhewe ning kene wis luar biasa. Heeh. Anu apa RT sapa jenenge moyo? Bejo. Kok Pak Bejo kuwi lho. Iya to. Nggih to lho. Sinten? Abi. Sinten? Abid. Pak Abi. Lah, Abid Bejo lah kaya ngono. Kenalmu Bejo. Ya Mas, zaman RT-ne sing pundi? Kula sak percil. Lah namane sinten? Mbah sapa terus sing sitae nyauri Bejo sak. Oh lah iki wajahe pates Bejo timbane asline. Ya ora apa-apa. Ya Bejo Muga-muga tenan RT-ne. masyarakate ya bejo kabeh, bejo Amin. donya, bejo Amin. akhirat. Amin. Wong mang mula kuwi lho Lek. Heeh. Aku ki gumun. Gumunmu Aku ning piye? wilayah kene prosesane Lu 4, 5. agak pisan iki to aku ning kene. Lah ngono drijimu mbok tekuki kuwi lho. Lah nyapa ora ditekuki larang. Ngene lurah rong tau nanggap belas. Apa iya to, Pak? Yo tekono lurah duwe kan kono tekono wong e. Dawung kene. Dawuh. Tapi wis dawuh karo aku. Wis ngobrol karo aku lewat Ngendika piye? WhatsApp. Weh, wis WA-WA. WA karo aku Mas Percil lak wargaku emang seneng acara koyo ngene iki, pengajian koyo ngene iki, digawe acara koyo ini sak wulan ping pindho. Alhamdulillah. Masyarakat seneng. Seneng napa seneng? Masyarakat seneng, lurahe seneng. Lah kok iso? Lah sing bayar duwike mbahmu sangkil kowe karo masaku. Tiwas tak cagerno nggo bayar pario. Yo. Iyo, mbok pikiran wong e ora usah ngejar donya. Weh, kok tuwek rem ngomonganmu lho, Kak. Aku- Sura-sura kok omonganmu tuwek tenan. Aku iki sampe ngaji karo Mbah Yai ngaji. Para yai, para gus, Wis para sae ustaz. wis aku wis wong lolos pokoke aku. Weh, Lah iki pomane ngene iki. Berarti wis lulus. Aku wis ora mikir bayaran bengi iki ora mikir. Alhamdulillah. Lho kok ora mikir bayaran ki maksudnya piye? Wis dilunasi karo bejo. Ora mikir aku. Rumangsaku nek awakmu wis gak mikir bayaran mbok niati sedekah nyenengne wong akeh. Yo. Jarene Mbah Yai ngono kae kulo makrufin sedekah. Terus Nyenengke wong akeh kuwi kelebu sedekah cadangane swarga. Awakmu pengen mlebu swarga terus ngene iki nyenengke wong akeh tanpa imbalan ngono kuwi. aku nyenengne bojoku ning omah ra godhek ora patok ndasku kaya. Wong iki wong saiki sing nomor 1 iki apa? Wong nomor 1 iki wong wedok saiki. Nomor 1 wong wedok ya wong lanang pemimpin keluarga, pemimpin rumah tangga kuwi wong Wis saiki lanang kok. saiki rene nyapa kowe? Aku ning kene yo mergawe silaturahmi ning kene. Kowe bakal sapa? Yo tak kene wong wedok. Kabeh. Heeh. Iki lho contoh bocah gampang setruk kaya kowe iki lho. Gampang setrum piye to, Pak? Lho kabeh mbokane bojomu lho terus Laki-laki tanggung jawab kuwi ngayani nafkahi wong wedok. ning ya aja kabeh nyuk-munyuk. Iya tak ketek. Tak tau apa ora. Lah adimu sing ganteng-ganteng dhewe mbok celuk munyuk. Aku ketahe. Lah iya. Wah,
Berarti Masa iki bengi masyarakat kene nanggap kewan tok berarti sini. Iya ya. Ya, tapi ora apa-apa. Ning aja kabeh. Lah kok aja kabeh ngomong ngene iki awakmu umpamane ya. Umpama entuk 10 juta ngono. Mbok kekno bojomu pira? Wah. 10 juta. 100.000. Ngene iki 100.000. 100.000. Lah sing 9 juta 900. Dana kenakalan. Termasuk wong lanang LCT we. Apa kok Lecet. Lah Lah wong wedok pokoke 100 9 juta 900 mbok Mas melok. 100 ki uang muka. Oh, uang muka. Engko lak wis mulih neh agek dibleki kabeh. Oh, ngono Ya kuwi. iya, no. Wong lanang tanggung jawab Tanggung ya. jawab pokoke wong wedok iki penak jane asline. Penake piye? Carane delok contone kaya ibu-ibu ning kene iki. Iya, Delok iya. kan wajahnya glowing. Mesti iki skincare larang-larang iki Mas. Ayo. Iki sing ngelu wong lanang kaya kene Mas. Lah ra ngelu piye wong wedok wong nyambut wong lanang nyambut gawe. Iya. Ngene. Muacul. Lah kok wedok ning gedung sewenang. Wah, sakit dong iki. Ora ngelu dasku. Masa iya to, Pak? Ora percaya mbok tekok-tekok ngomong kuwi lho. Wanita sini itu tuh nggak usah pakai skincare yang mahal-mahal, mereka sudah cantik loh, Pak. Lah kok iso? Karena setiap harinya terkena air wudhu, oke? Langsung keplok. Wong wedok aja dilem. Mbok lem wong wedoke mbun-bunane mut. Lho tapi lho cantik-cantik kabeh kene. Ora mang mula kuwi to. Aku awakmu ya ngono kuwi kan wis keluarga. Oh, keluarga, Aku ya alhamdulillah. keluarga. Pokoke didongane kabeh ning kene segar waras, Amin. sehat kabeh, rezekine barokah. Amin. Ngono ya. Sapa ngerti tahun ngarep iso ngadakne seperti ini lagi. Amin. Ngoten nggih Bu nggih. Sing luwih gedhe neh le. Solak ngenek-nenek sing luwih gedhe panggung. Luwih gede maksudnya piye? Panggungnya ditingkat dadi 3. Ya penonton nyantol-nyantol ning rambutan ning apa kan apik. Panggung mau pada nomah doro. Spektakuler. Oh, yang lebih meriah lagi. Iki mau Nembang. mercone ning guri mau Pak, masalah. Iki mari ngene Mbah Yai kan Mbah Yai. naik sadurunge awake dhewe kan mung seremoni itu sekitar kurang lebih Kira niki manut. mangke dibiyari jam pinten kula manut kula mangke. Anu dagelane jam pinten iki? Jam pinten? Sama ning ngono sampai jam 12 kuat. Ibu-ibu iki lho. Iki kok gane lanange belas to wedok tok to salu. Anu, Mas, sampean sampai jam 12 lho sak ngono kuat. Jam 2 sampean kuat. Ayo ibu. Jam 3. Aku gak kuat. Lah ngono kok takon. Lah wong wedok ngono kuwi ning ngisor amen kuat. Ora Lah, terus? mikir sing petentengane ning dhuwur panggung. Oh, ning dhuwur panggung iki. Kok kene petentengan koyo kene kono kuat iya. Bek wis tadah bek aku. Nganti jam 12 nganti jam 3 apa ora sowek cang. Maju ning nang ngarep. Lah aku maju ora. Iya, nembang sing apik to Le, lak mau kan nembang santri pekok, nembang sing apik ibu-ibu ben seneng. Wih, iki awake dhewe ngibur sak RT sak mene mbiyane. Niki sing ningali namung sak RT tok nggih niki nggih. Sak RT tok. Wah, Nggih. masalah sing Sing mburi kae. Lah dudukno lho. Lah sesuk nanggap dhewe nang RT-mu. Iya, Pak. Ini wujud kerukunane Oh iya. RT 1 RW 3 ini dengan Maju, tonggo-tonggone. nembang sing apik, coba nembang sing enak suarane tok nile. Oke? Oke. Masya Allah. Lah piye to, Pak? Sing apik. Kowe aja lak biaya nembang sing apik. Bunda, Bunda. Eri Susan. Bunda. Gitu kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, Kok malah diguyu ya? Ndonga kok diguyu. nembang, Mas. Lah ya sebelum melakukan apapun kita harus mengawali dengan membaca bismillah, Bismillah. diakhiri dengan alhamdulillah, Lillah. ben uripe saya barokah, Barokah. selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah. Iki lho, kok iki bayai ora urusan. Apa bagiannya Mbah Yai ya? Khusus gagal Nek. Bunda, kaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Ibu pada. Tidak usah tepuk tangan. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Iki lho, kok. Wis nyanyi ae lho kok. Oh nyanyi ya. Khusus ibu-ibu iki sing hadir sing akeh sing wedok. Ya ya. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu. Ini lagu
Iya to. Lah lagu kok Bunda kok Ani. Lah iki khusus wong wedok-wedok. Bunda. Balani ya. Iya. Engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Bener Tuk, tak delok Tuk. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu, Iya Tuk. Ani. Kleru lho Pak sampe kok dadi anu ani ya Pak ya. alah mamu lagu nembak kuwi kudune iki pikiran iki pos iki lho. Mosok kurang fokus. Metronom. Ini, kowe kene. Piye Pak? Kowe kene. Contohe koyo ngene iki lho. Lah awakmu kok iso nyanyi to? Iso. Minor coba. Minor. Oke. Rada meneh ya. Mayor. Dak sindral. Jenderal dengkulmu piano kok. Ya. Re iki kira-kira terus barang re pak dengu pak Bu, Bu. Tapi Kowe iki tau hadroh berarti. lah terus ya wis pakananku. Masa aku pak bu Pak Dene ra kok coles karo mas aku. Re tak pak tak libing. Ya, oke. Iki hadroh iki luar biasa lho, Le. Aku ya iso ning ngono kuwi. Lah iki wong 5 kendel ra kok masamu. Ayo, jasa coba. Jenenge no, Mas? Hadroh namanya. Ah, yes, Sapa? Adrene sapa jenenge? Habib. Napa? Ziyadatul Habib. Ya, yes, pokoknya ngono kuwi lah. Ayo, jajal coba. Oh, Kita cinta. collab, Ayo jajal. Re tak tipis ya. Surat-surat cocok yang nyanyi. Oke. Ibu-ibu, tolong dengarkan lambene percil. Ojo guyu lah. Loro ati. Kakak tombo ati Kang, umume tombo ati sik. Tombo ati. Le. Kowe nyanyi lho aku meneng ae. Lah awakmu tombo ati kok malah loro ati kuwi lho. Kok enek. Ayo hadro Habib, ayo. Stop meneng. Yang ngono. Meneng. Ibu-ibu, tolong kamu dengarkan semuanya. Ini adalah hati laki-laki yang tahu pernah tersakiti. Tapi gak semua ibu-ibu seperti ini. Loro ati Piye to iki iku limo sak wernane. tombo ati. Kaping siji ero tangga gelange gedhe. Oh iya masuk kuwi. Loro ati. Ayo Kang. Kaping loro diselingkuhi bojo. Ya wis sakit kuwi. Kaping telu sing lanang elek sing wedok. Ayo liwat ngono wis luwar ning ati. Kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggat. Sing nom-nom jomblo-jomblo iki. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Janda pirang kowe? Aku tahu salah sawijine Rasa wijine mesti tahu ngelakoni. Kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati. Terus tipis kowe mau. Wes. Ibu-ibu,
Tolong dengarkan lamene percil ini. Lampamane bojomu ra duwe dhuwit aja ngeyel njaluk gelang. Pepete wong lanang nyambut gawe rina wengi, mung golekne dhuwit digawe sampean-sampean kabeh. Contone apa ibu-ibu? Udung muluh kok 10, wong lanang sarung wong siji sampe ngluntung. Aja keplok-keplok kowe mesti nglakoni. Contoh kaya aku bengi iki, aku ora ngomongne bojomu, ngene iki aku mulih dhuwit dijaluk bojoku. Ora ngenes aku dadi meneng cakemmu. Aku kaya ngene iki bojo teko mulih lho ora nggo apa-apa belas kaya ngene masamu. Ngono lho ngono sesuk isuk wis ngejak ning toko Mas. Mas muduk dieng kule kowe. Golek-balik golek emas ae. Padahal aku kaya ngene nyambut gawe delok wong sakmene biyane diguyu ora isin ya aku masamu. Ngono lho mulai kaya kurang ajar aku dadi wong lanang kena piye to, Pak. Aku iki ora apa kaya ngene iki masamu lah marji. Sabar. Aku iki kurang piye jadi karo wong lanang kaya ngene nyambut ketawon anan kaya ngene lho masamu. Ngono lek nek wong tanggane duwe gawe umpama bojo kuwi ora kaya liyane lho. Ya sing sabar. Ora niat becel, niat anu pamer gelang kok. Lah kok malah curhat sabar. Ora ngono nek meneng lambemu ki aku ora tak cocok. Kowe ki nyapo? Ya wong lanang kudune ya sing sabar ngono kuwi kang ngadepi wong wedok sing sabar. Mas ya ora duwe dhuwit ngene ku nak njaluk gelang ya tukokno. Mas ya awak dhewe iki kaum sing ketake kuat tapi tertindas ngene iki kudune awakmu ya sing sabar ngono lho. Lah awakmu ya ngono kuwi malah jenenge wong wedok-wedok. Wong wedok ya wis ngono kuwi. Ketake sing lanang iku kuat ngono tapi isih kalah karo wong wedok Kang. Awak dhewe dadi wong lanang ibarate kaya tuyul kok Kang. Lah piye ngene iki dicelok kon mergawe entuk dhuwit mulih dhuwite dijaluk terus dimiki. Ya to. Bar dimiki dicelone, dhuwite dijaluk dimiki. Kowe nyapa kok nangis ini? Aku ya padha karo awakmu kok, Kang. Lah terus? Aku ngewangi awakmu nangis. Iki lho kok. Kowe iki ra tak kok ngewangi nangis, iki nembang sing kepenak. Diajeng. Oh, wedok-wedok iku lho. Berarti kowe wong wedok ya sing sabar ya. Ya, sabar. Wong iki sing sabar. Iki dhewe kan kancane akeh. Iya, kancane. Kowe nembang ya iso. Nah, G mayor. Mayor. G mayor. Tapi wong wedok-wedok iku menang-menang. Duduk kuwi bojoku dhewe. Bojomu dhewe to? Iya. Wong wedok kan ya padha ae, ketoke ketularan bojomu. Nyapa ketularan bojoku. Oke. Ben gak nangis kowe. Iya. Pomene kowe dadi wedok. Lagune bojoku. Iya lagune bojoku kuwi. Mesti nak karo nyapu isuk-isuk mesti ngono. Yo sayang ngapuntene saestu yen aku cek out sopi sedina ping 7 kowe aja sumelang aku wis usaha ngutang ning bang plecet mengko sing bayar sampeyan. Terus awakmu Kene aku karo ngopi karo udut karo rokok niku ya tak balesi. Bales piye? Yo sayang pancene matamu cek out sopi sedina nganti ping 7 kowe ra mikir aku kerja esok nganti dalu sawangen bojomu iki rupane kaya Truwelu. Nyambut gawe aku nganti raiku mingkup ngono yo. Cekot ae. Mak-mak kene iku ya padha ketoke bojoku ketularan wong kene lho. Ora lah cekote ora lah. Bojoku ora sedina pira? Sedina ping 7 kok. Apik bojoku. Lek apik bojomu kuwi 20. sedina ping 20. Alah sun selak ku lho apa? Sansil. Oh iya ku lho. Sampo. Apa sampo wis? Masa sampo ya dadak tuku ning Iya. Sampo iku online. Wah, masalahnya perawatan itu penting. Aku lah bojoku lah ngge sampo Cameron. Kuwi Emeron. ya kuwi. Kuwi Ya kuwi. kuwi sing gawe
Pak Imron kuwi. Ya kuwi. Imron. Lah ya kuwi, bojoku senengane kuwi. Aku wis pokoke kuwi. Aku wis pokoke sembarang kabeh pokoke. Ngono kuwi yo cekote ning Shopee nek gak ning Ladalah kuwi, Pak. Lazada usah ladalah. Lah sadar kuwi nek tekone apik. Lah nek tekone elek bareng dibuka tidak sesuai dengan ekspektasi. Yo Ladalah. Iya kuwi ya kuwi. Nembangnya coba hadir untuk Anda semuanya. Ini kita bawa orang 4. Habis ini kita bawa orang 4. Masih ada bintang tamu Masih lagi, banyak bintang tamu, ada banyak bebek, mentok. Mentok ngeri. Nah, itu. Ya. Yo. Wis wis tak cowokot. Mari ini Mbak Yai. Nggih, nggih. Yuk coba nadanya minta apa, Dek? Adik Nun Sewu yang belakang. Coba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mas Tis orangnya cantik, Yeah. kecil, mungil, langsing. Oke. Coba nadanya apa? Minta minor. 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 Benar, benar. Ini masih kecil ya, Pak ya, anaknya ya, Pak ya. Masih SMP kan? Suaranya kayak masih SMP kan? Paut. Oh, PAUD Dia masih itu seneng. paut 40 tahun di paut dia itu. Oh, wah enak. Wih, bakul ya. Naik lagi. Orang pasti Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama. Bocah cilik Pak gak ketok. isolatan. Kasih jalan dari depan. Bidawami mulkillahi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lah kok jebebek. Keren. Lontong tahu, lontong. Oh, naik lagi. Suara lagi. Jangkrik keduren. Ya ditata, Bos. Ditata apa kowe keduren aku sampe bedak bro aku. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bilmillah isolatan kaimatan bidawami mulkillahi. Betul gak? Bejo mangane ning bejo. Lontong tahu ala lontong sate. Bocah ayu aja kalau wae. Ayo padha mara rene wae delok dagelan sing gandeng rupane. Sak slentem iku jenenge. Lah aku Nek sing elek percil jenenge. Monggo sedaya. potong 750 lho. Kang, bayaranku 500 masa men Iya carane kowe tekor aku 200. Ya apa, ini berarti selawatan bareng-bareng. Pak Bejo, Pak Bejo. Anak Pak RT, Bejo. RT, ya. Pak Bejo, Oke, oke, sik. Iki aku kan anak Neneng klopo. Bejo Bejo. Oh, Bejo kulit ya. ono klopo kabeh siji. Nek Pak Bejo tak dongakno keh rejeki. Ono klopo dijejer-jejer. Pak Bejo ndang rene ke ndang nyawe. Tutup. Uangnya gak ngono kuwi. Gak ngono. Aja. Gak gelem. Aja. Ya ampun. Jangan seperti itu. Ya antunin gitu Pak Bejo. Wis pokoke sing Pak Bejo kang pundi nggih? Pokoke sing nggawe batik paling ganteng dhewe ya kuwi. Mlakune ngene. Piye Mas Bejo? Oke. Iki Apa? kan sik kurang satu temennya. Iya. Diajak ke sini terus Oh, bisa. perkenalan Oke, bareng-bareng. bisa. Oke. Oke, siap. Masih Ini- ada satu lagi? Masih ada. Boleh ke lho, Bejo, ke lho, Bejo. Irunge koyo manuk betet. He he
Nah, ini kan kamu sudah dengar nggak? Bismillah. Wah, dhuwur. Sak grup paling dhuwur dhewe. Lah iki mau Tapi kok Wa barokah. alah. Langsung mbok jucuk kuwi lho. Salam kuwi sing salam sing di dalam orang yang uluk salam itu ada keberkahan, yang jawab juga ada keberkahan. Jadi uluk salam kok langsung mbok jucuk wa barakatuh. Kudune ya sing komplit. Assalamualaikum. Wong uluk salam kuwi hukume sunah. Ya. Hukume sunah entuk ganjaran. Sing Sing jawab. jawab ya entuk ganjaran. Wajib. Dijawab nek enek uluk salam kuwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora kowe sing jawab kono sing Lah kok jawab. mbok jawab dhewe maksudnya piye? Lah jare sing jawab iku wajib untuk ganjaran. sing uluk salam sunah. Pahalaku dobel tak jawab dhewe. Oh pengen pahala double. Iya. Umpama nek malaikat liwat ngono langsung dicatet to. Dicatet piye? Koclok. Hanya aku lho malaikat Ya keliling. sampean sing assalamualaikum jamaah sing waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Bahagia. Acara selanjutnya yaitu Maido Kasana. Sing main. Saleh kasanah kuwi apa? Sing main sapa? MC lagi MC. Tahu apa lagu begini? Nak umum MC kuwi. Maido Hasanah. Iki wis komplit to 1, 2, 3, 4. Ya oke. Dikenalno, Bos. Lane. Dik Coro. Kayak wis kenal ya kok kenalan tuh Mas. Loh, mbok menawa enek sing Jamaah kene kan mbok menawa ana sing durung kenal. Jenazah ora niki namine sinten jenazah ora Bu? dereng. Loh, sing Mas. arep durung. Enek sing ngerti, enek sing ngurung. Lah aku nek wilayah desa Beduk ini ki ya hafal to Mas. Loh, desane ndi iki? Desane iki Beduk. Rono Siti asar luhur berarti. Lho. Maksudnya iki duduk waktu sholat. Jenenge iku lho Beduk iki ngerti apa ora? Apa? Aku kene awake dhewe ditambuk kene iki kudu ngerti wilayah-wilayah iki. Awakmu apal. Beduk iki terdiri dari 2 dusun, Dusun 3 RW, 14 RT. masalah. Jumlah penduduk 2.400, rondone 700 lawe. Lho kok komplit to? Awakmu kok iso apal detail. Sing tak apali rondone tok. Oh niku aja ngawur, aja mbok sia-sia rondo iku aja. Ah, ndak boyo. Lah nyapa ora oleh disia-sia. Ini, aku pimpinane. Ini, kowe kono. Ini, adane. Nembang sing apik, mari nembang terus ditoto. Oke. Aku ning ndi iki? Kene. Kenalno aku Proborini. Teko mrene aku melok ngaji. Jamaah bengi iki akeh rejeki tak dongakno akeh rejeki. Amin. Dadi Dadi niki mati ngono to. ya ora maksudnya kene iki kudune awakmu iki Iya. ero kancane ngomong ngene iki. Lah aku kan karo slentem. Wis enek setengah jam. Terus Betul? Ya wong loro kene lho. Iki lho, Prabu wis gawe koyo ngene. Papat. Ah, wis ya. Oh, jan koyo angka 10. Ya aja ngono, Bos. Angka 10 berarti sampean ngarani aku bunder ngono terus iki sunduk. Ora, kowe ora bunder, kowe bulet. Kowe Wong koyo kok ngenyek. kowe ora gawe ijo. Mari ngono ditok kadoan terus ngene yo. kayak apa Mas? Kaya apa? Pucuk. Masa pada iklan. Ya terus mana ngono pucuk-pucuk nempelmu. Heran aku wong Tapi, wedok. sabar, Dik, sabar. Lah wong wedok disia-sia kene jamaah akeh sing wedok. Sabar, Lanang-lanang kok iso semena-mena. Ah, nggih tamu wong wedok iku pimpinan lho. Nah, Syukur. Setara lho wong lanang karo wong wedok iku padha lho. Dadi apa wong lanang lek gak ana wong wedok? Emansipasi wanita. Emansipasi wanita paribasane wong wedok Bener. bobot 9 wulan 10 desa. Dino. Iku dino. 10 dina paribasane perang cakel totoan Sabil. Sabil, Mbak. perang sabil toto nyawa. Sunat totane nyawa. Kok iso piye? Kok iso Mas. sunat? wong bayi ki direwangi ki nyawa Mas, ki hubungane karo nyawa lho wong Sunat, Mas. lah sunat kok iso biasa lho. Biasa lho sepisan wis kapok.
Alah wong yo mek sunat mek sak mili ae kok. Wong bayi iki nek mblesete. Nyawa taruhane. Gak ngerti lah ngono, bolak-balik meteng ae wong-wong. Tapi iya lho kuwi. Jangan salahkan ibu mengandung. Ya terus. Salahkan apa? Salahkan bapak menaruh burung. Lah kuwi salah wong lanang lho. Lanang. Wong lanang awakmu wong lanang, salahmu lho. Kene. Nyapa? Kowe sengkuni kok. Melok aku lho kok iso. Geger. Wong ki mbok ora Gak, usah gegeran to. Gak, Iki acarane disesuaikan acarane para jamaah yang sudah hadir. Paling gak awake dhewe iki yo ngademne para jamaah. Piye carane jamaah iki ora mikir Bang Mekar. Nah, Oke. nyapa kon mikir damekar. Aku mau wis lho, perkenalan lho. Ben jamaah adem ngono carane piye? Carane Kon ngombe es tebu karo panitia disediani es tebu ning Kowe iki mburi. lho apa ngono Mas aku. Iki apa panitia. yang mau? Iki lho mburi ki es tebu karo panitia iki disediani, Mas. Es tebu ndi to iki tebu tok utuh. Ese nggawa dhewe tebune njupuk ning kono. Oh, wawur Ben cangkem yo perih. yo perimbeler cakemmu Mas aku. Nadane kene nadane. Tak. Lho, Probo wis kaya ngono kok rumah aku ya kowe. Tepangaken nami kula hengki nek macak wedok jenenge nyi. Iya bener ya, Bang. Oh gak kowe enak di rumah. Nek aku ngamuk bojoku wedi tak rangkul terus tak Piye to Mas aku? tak mii banyu kendi. Ben adem. Berarti lah ngene berarti awakmu lak suarane wis penak coba. Kok lagu ndek bengi lho, Mas. Betul ya? Kowe bayahi ndek bengi gitu, Cuk. Oh iya. Tapi kan duduknya iki. Duduk ya, Mas. Coba. Wes, iki ben gak mati. Nek kurang. C1 loh. Anyen Bareng buat cekel kok langsung ngurup. Coba. Ngono. Loh, dagelannya tambah sita. Siapa cakep? Badan ku dagelannya tambah sita. operator. Dudut. Rumah aku namanya es tebu. Son bae. Tiba tukang son. Besok kamu dijajal sita-sita. Kok suara nenak wae deh. Iya. Oke, Bos. 3, 2, 1. Enak latihan ya, lho. Bos. Iso lho. Aja cerewet, dijajal sita-sita. Hormat saku. Kula ra pas yo dikon. Enak ya, Bos, ya? Buat karo yai ora iso. Ayo, 3, 2, 1. Oh, Iya, lumayan. Wis pas lho, Pak. Ya paling enggak kan Lumayan. iso lah. Iya lah. kok sithik men to. Alhamdulillah aja cerewet alhamdulillah. Ayo, coba 3, 2, 1. Oh. Coba ya. Oke. Dijajal. Aja guyang yo Iya, atau iya. mau Vokal lagu. ngono kaya mbak-mbak vokalis. Oke, kita bersama-sama. Iki dicoba dadi keyboard karo wong hadroh Rasul Habib iki. Apa? Sapa? Hadro ya apa? Hadro apa? Apa, Bos? Aku gak hafal. Angel jenenge. Ziyadatul. Diadatul. Nah. Rasul Habib. Ya. Ini Poso Habib petok iki lho. Ding ding du du ding. Ding ding du du ding. Mas dudukan, Mas. Duduk apa nih? Apa nih? Kancamu dudukan. Eh. Mas iki lho, anu perbanane dudukan. Ayo Mas. 3, 2, 1. Ding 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 dung dung ding. Tak ding ding dung dung ding. Oke, ya oke. Ayo terus. Oh, Wes anak sing iki tak jaluk. setrum lho wis suka Mas aku. Jaluk ditutup. Lah awakmu koordinator ora Iki koordinator ayo 3, 2, 1. Ding tak ding ding dung dung ding. Tak ding ding dung dung ding. Ya. Yo, atur ini. Kowe gose. Aku gak
Aku ngono lho. Rudadak Alah. Ayo. Ya, bisa. Iya. Ayo. Iya iya. Apa to? Apa Pengen apa? Jadi penyanyi ini masuk angin loh dia. Ya iki lho Lah masuk nada aku sampai ngisor iki lho. fokus lo, fokus lo. Fokus apa lho ora enek penyanyi sampai ngelokor suarane. Berarti mata mengawasi, Mata mulut iki langsung. Sasa, coba aku suara siji, loro, telu, ya. Aku apa? Suara apa? Jep, jalukmu. Jaluk apa? Loro papat. Lah iya. Mayar. Mayar G. Bayai. Kurung, mari kan. Eh? Kurung. Bayai aku yang mau nyopot dong bayai. Oh iya. Ya. Suara angin. Ya. Oke. 3, 2, 1. Suara. Sana. 3, 2, Yang banyu. suara. Enak ya? Ya. Enak berapa? Enak. 3, 1. Suara angin. Ayo nyok. Lah kok sus tok? Lah jadi suara angin. Maksudnya ke lagu iki lho. Iki lirike ngono, Mas. Oh, iya. Oh, sesuk tak pong. Aja. Heran aku kok. Suara angin sing. Ya. Wes suara papat pokoknya. Oke. Sing dhuwur banget kowe ya. Ya. Oke, Mas. Neng. Ya. Oke. 3, 2, 1. Suara angin sing rindu ati. Wih, enak ya? Iya. Ngelengake sliramu sing Kok lurus tak suaramu. Wes sing iso cengkoke apa wes? Wes sing iso cengkoke. Janjine. Ya. Oke. Ya. Ayo. 3 kok janjine wes. 3, 2, 1. Yuk. Janjine lungamu nganti suwe-suwe pamit esuk lungamu nganti sore. Iki nadamu loh. Dari papat tuh, Mas. Saya kuda ya. Oke, Iso lah saya kuda. Iso nek saya kuda lagu lawas toh, Mas. Ya. Sewu kuda wis tak liwati. Nah, sewu ati tak takoni. Loh, Kok padha to? kok ngono nadane? Sewu kuda lho, Mas. Ayo, nanging kabeh padha ra ngerteni. Enak jane. Lungamu ning ngendi? Nadamu lo morat marit. Aku ketularan iki lho. Apa iki aku? Iki aku. Lho lagu iki sing saiki sing ngetren lho. Ling ling. Tes. Sing ngetren ndi to, Mas? Iki lho. Ini. Heeh. Ini kono. G. Ayo, G. Yo. Iki lho. Mari iki ya. Lu kenal Veronica kok? Veronica yang Armstrong buat Nano Naniko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang tuko. Ayo jalan. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria bu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria bu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria bu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria Dia bu suami. Nak kasih kenal saya dan Veronica dulu. Dia mama suka laki-laki bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. coba satu
Bahasa Inggris. kalimat Bluetooth device. Has connected. alah kentang kuwi Ini kentang goreng, fresh. wis kowe berarti nggak bisa wis satu lagi kalau kamu nggak bisa udah selesai kamu nih tekan wis Maju. wis kowe nembang dhewe apa nembang apa kowe Oh. kene kicau mania ya ya aku sing ngendang kowe sing melodi Dek Probo sing ecik-ecik ya Oke. ya Dicoba. tung tak tung tung tang tung tang tung tang tung Icik-icik. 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 Ki tempomu iso apa ora? Lah kan manut metronemiku. iki pas Tempone dipasne, icik-icik ya biasa. Mosok icik-icik suarane icik-icik. apik icik Ya, ya. icik Pak Bejo Yuk, lagunya apa toh melodi. Dicoba, melodi dipegang oleh Mas Lendem. sak Otak sak lho. Hanya apa kotak? Mas lampumu aja mbok sentorono Mas iki wis sepo-sepo blawur iki wong-wong Iki ta? iki lampune unggahno Mas lampune unggahno iki lampune sing lah Ngene kan Oh, kita. sampun oh sing mriko dereng Mas lampune guane lho Yo enggak. Wis disorate dhuwur wis. Mas, tolong lampunya dipateni Mas. lho lah terus Lampunya balura iki lho. nyapo to kembali lurah bareng mari kene lho wis aja mateni wong edan Nesu tukang anu lampu. wong edan Lah kok kabeh dipateni. Anake sapa dolanan sing kakel lampu? aneh Pak Guntur guane ya Taren taren teng dung tandong dung tong tandong didik tandong didik Apa, Mas? Dari kicau mania. Oh, kecap. Lah nyapa malah tambal ban. jaluk apa to jaluk apa Kuwi lho. Ayo. kicau kicau gitu Gicau Didik mania. tandong dung tandong didik tandong didik didik tandong didik didik tandong tandong didik tandong didik didik tandong didik didik mari kita nyanyi op tang tang del tang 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 del tang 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 tu del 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 tang ting ting tang del del tang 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 del tang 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 ting tang ting tang ting tang ting tang tak nyanyi kok tang tang del tang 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 del tak cakep kadang bosok del ting tang del tang tang del del tang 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 ting tang ting tang tang tak ting tang ting tang del Masak lah. kowe iki lho nyanyi yo Kicau. alah Asep Wis kesuwen. Hah? Wah kok. Eh. Temen. iki lho contoh terwelu iki Kok yo icik-icik tok lho kok yo kesel. Ya tapi awakmu ya wayahe mlebu gak mlebu-mlebu. ditoto bayai Wayahe bayai Mas. iya lah weh nyanyi wes kene tak totone wes Satu lagu Mas. Mayor. ya Untuk para jamaah sebuah lagu dari saya. kem bayai kok kon turu ngawur Bejane iso noto apa ora to, iso noto apa ora to. Lah piye? bayai kok turu Iki lho mbok kira kate bekam ngono ta? Mas, Heran. iki kursi dienggo para jamaah mburine. Kok enak lho, Mas. Kursine rada mundur Mas. Eh? Anu kursine mbayai beda. oh iya Ku mbayai kursi goyang sing ngarepe iki. Sing sandung ngajine iki karo. ditotok nih aku kurang Iki lho panitiane iki lho. ora apa-apa Ngasene Pak. Nyaput. Ngomong ora pengalaman noto anu. Biasane mbayai kuwi nek ngaji, mburine kursi ngarepe meja. meja apa Meja Meja- biliar. Anu. Ya meja gandengane. Gandengane Kursine dienggo mau digawe. dienggo ada anu. Apa? Yo omben-ombenan.
Iya. Wis. Apa ae iki? Es tebu. Adik, mlampah riyen nggih. Anakmu lagi iso mlaku to, Dem? Ya. Lah, Ampun. Piye to tiga piye to Mas? Tiga munyer ya. Piye Mas? Serong, serong. Mas, nek biasane iki formasi niki beke 4 Mas ya. Aja digawe 8. Nek 8 ngrumpel ning mburi Mas. 4. Pun ngeten. Niki napa Ampun anu. ditata keluargaan. Dadi cangkok kok ngene Mas, dadi cowok enak ngono. Nggih. Kersane kali Mbah Yai mangke anu ngobrole saged sekeca. Para jamaah anu persiapan Iso ora. Bisa ora? Iya kaya peloh ngono ya. Iki peloh. Bisa ora kowe iki? Mas Bejo, kursimu peloh sitok. niat melu pengajian Sik ora. Mas, kula tatane kula biasa. Apa pun kula tatane saestu. Jangan mandhap pun mboten napa. Duh. Iki jane kurine opo iki? Sabar. Ora. Nek kursi ora kena ditata. Oh kena. Bisa ora? Bisa Mas. Wis engko sing lungguh kene tak cekli mburine ya. Lah kira kena siji lho. Kena. Ojo kenek lho penak. Letek mulai karo kuwi. Wis ora prop. Wis anu ya prop. Lah. Selamatan. Gak gelem. Selamatan. Engko tak tatane wis. Engko dige turu ae kuwi. Wis ora apa-apa wis. Ayo. Monggo. Ayo Ngemsenan. ngiringi munggahe Mbah Yai selawatan ya anu. monggo. Dik, Kalian Adro siap? Nun nggih, adicara saklajengipun nggih menika piye to? piye to? Duduk kuwi. Lah MC ini MC anu kejawen nih Mas. Yuk selanjutnya. Loh. Orkes kok piye bocah iki kok? Lah piye to, Pak? Ya biasa ae gitu loh. Salajengipun adicara nggih menika Maido Hasanah sinarengan Romo Yai Lukman Syafi'i. Dumateng Romo Yai katuran minggah wonten panggung. Adro. Sallu ala Nabi Muhammad. Apa? Mbah Yai tasik teng kamar mandi sekedap. Mosok to? Info panitia iki lho. Ora. Mbak Yai wis siap standby kok nang kamar mandi. Monggo. emang sapa sih? Laru. Apa. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya